Ora kabeh wong ngerti yen kekuatan sejati ora katon saka awak sing gedhe, nanging saka ati sing kuat lan pikiran sing tentrem. Urip saben dina nggawa tantangan, kadang nggawe awak kesel, pikiran kebak beban, lan ati gampang goyah. Mula saiki wis dibuka pendaftaran Tahta Mataram kanggo warga Pathuk, Lingu, lan sak kupenge. Ing kene sampeyan bakal diajak nglatih disiplin, ngatur napas, ngendhaleni emosi, lan nguatake mental lan spiritual lewat pembinaan sing terarah. Dudu kanggo dadi wong sing ditakuti, nanging supaya dadi pribadi sing luwih sabar, luwih yakin, lan luwih siap ngadepi urip. Yen sampeyan rumangsa iki wektu kanggo ngembangake diri lan sinau bebarengan ing lingkungan sing positif, aja nganti kesempatan iki kelewatan. Pendaftaran wis dibuka. Kuota minates Tahta Mataram miwiti saka nglatih diri kanggo mbangun masa depan sing luwih becik.